gembira bernyanyi bersama. Sialalalalalalala, ini tarik-tarik selendang. Sialalalalalalala, jadilah putih kudu diwakil.
dong. Wes dong. Wes. Gentenan sapa? Aku. Iki. Ya ya. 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 No, yos, ya ya alam sel ya dong dong rampung dong oh saweran ya weruh-weruhe lho iki kok gak keramas lho lek keramas tenan ndak kena sawan yos ya
Iya, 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 iya. Sik tenan, sik tenan. Oh ya. Ya. Yo, ya. Yo, yo. Oh ya. Ya. Hoi, hoa. Ya, yo. Iya. Ancang-ancang sih, ancang. Yo, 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 yo. Awas, awas, awas. Kasih jalan, kasih jalan. Yo, yo, yo. Steril Kita ke. gabungan bersama yuk. Yo, yo. Ayo. Cidung, Cidung. cidung. Ayo, kasih tepuk tangan semuanya. Yo, yo, yo. Cidung. Iya, Ya. iya. Iya. Modar. Cil, Eh. cil, cil. Tilai, pecah porane. Wah, keguguran kuwi. Ditilai kuwi. Ayo. Dadi loro apa dadi papat iki, Cil? Piye? Pecah ora? Wah, aman. Oke. Heeh. Badminton nih iki jane iki. Apa kuwi? Watu. Ya. Alah, kemayu. Alah, alah, alah. Ya. Terima kasih. Yo. Oh, ya, ya, ya. Ya, ha, ya, os, ya. Hup. Karepmu dong. ya. Ya. Yo. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Yo. Ah. Iya. Eh. Kenapa? Apa itu? Apa? Kenapa? Piye? Kenapa kuwi? Hah? Sepurane iki aku wis keramas nganggo skincare bareng lho. Saiki anu pasir lho iki. Heeh. Hitungane ono lho iki. Kuwi ana keterangane ora kok ngono kuwi. Ah iki genahe ya kudune ono. Oh. Lah nanti letak kene iki. Ya iya no. Nek ra ono njuk piye? Oh, rame. Yo, lanjut yo. Don kok biar. Ya, Cel, ya. Ya. Ayo, Cel. Oh, lah. Iya. Yuk, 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 yuk. Iya, iya, iya. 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 Arek ngopo jane? Jagani. Kau becak, man. Yo, yo, yo. Piye? Leburan mau. Hei, aman endi? Oh ya. Piye?
Mbok mlebu ngapa ning jaba iki? Kenapa? Mbak Getaran. Ya. Ye, Ngomong monggo. kelihatan kata loh. Monggo Bapak Ibu niki sumbangan kagem Anak yatim. anak yatim. Ye. Ayo rupamu kurang melas. Oh, kurang. Neh, Mubeng, neh. mubeng. Ya mubeng kono sih. Matur nuwun. Bapak Ibu, adik-adik, Mbak, Mas. Ye. Yuk. Bener. Ulangi ya. Tadi dianggap gak ada. Iklan. Apa? oke. Ya. Ngapa ta, Drum? Mau lho. Yuk. Yuk, kenapa yuk? Wani kowe gandrung, heeh. Wani. Oke. Wis bene sak sae. Ben. Iya. Situ. Yo, ngapa meneh? Boyoke ngopo meneh? Loh. Kuwi paling kesurupan gak ning sandal kuwi lho. Bisa jadi. Oh ya bisa kowe. Kowe ora izin no. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. matur sembah suwun ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik yang ada di sini. Sik Mbak Romas, Mas. Mbak-mbak, mas-mas kari ya engko ya. Engko ketemu aku nang mburi kono. Ngopo? Atur sembah suwun sampun nyawer kula. Nggih,
Uga mpun niki kula menghibure tesih kurang mbon napa mboten niki Bu. Anak kurang nanggap neh nang omah dhewe wae. Gampang kok komisine. Jadi ya. Niki mangke ndak kedalunen to. Niki kula pamit riyin mangke saya muncul lagi dengan gaya baru. Saksikan nanti dan tunggu saya kehadiran saya nanti ya. Terima kasih semuanya. Terima kasih aplausnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Disawur. Ayo, pecuti dong, pecuti. Yuk. Yuk, Bobo Cidung yuk. Yuk, oh ha. Ayo. Oh ha. Awas. Oh. Awas. Ayo sang, ketruke. Lo, yuk. Yo ya. Oh yo. Awas, yo. Putlek. Leno mangin namu kak. Awas, oh yo. Alon sang, yuk. Terima kasih.
mongkon tete agawe pacan-pacan ora suwane. Oh ya, awas. Oh. Wadya bala sikro amakarya, cangcet kali moto sikra lagu biro. Kumpul mangkon, bende agawe, macem-macem rumorong suarane. Ayo sa, ayo sa. Yuk, halo. Wadya bala sikra amakaya, cangcet tali moto sikra lan kumbira. Kumpul mangkon, ate agawe, macem-macem rumorong suarane. Yo. Yo. Iya.